Nah, alhamdulillah. Mengke Dek Prigel menghibur malih nggih, insyaallah. Nah, siap tenang. Yo, semoga kanca-kanca. Oh, tasik posisi penataan. Terima kasih banyak ya. Ini saya ucapkan terima kasih banyak buat vendor-vendor yang berlibat malam hari ini. Kejabarang Dinasti Audio, Dewan Pandegani Mbah Karaso, dan juga Kejabarang Campur Sari New LMB, Lestari Maneka Budoyo, pimpinan dari Bapak Yanto, dan juga Kejabarang Atta, Likting, dan juga DA Multimedia Live Streaming. Diabadikan di channel YouTube. Terima kasih banyak. Matur suwun. Dan juga buat tim dari Senderewe Putra, mohon mempersiapkan diri, diminta untuk naik ke atas panggung bila mana sudah siap. Oke. Yuk, semoga kanca-kanca, mari kita lihat bersama penampilan dari seni jalanan Senderewe Putra Campur-Sari New LMP. Datos. Jengglung Harajo. Campur-Sari New LMP, Lestari Maneka Budoyo. Oh
Awas yo wayahe.
Lady Ajeng Maning. Ayo dong. Yo yo yo. Yo, bareng apa to beling? Yo, MC-ne oleh maling. Hey. Terima kasih GA Multimedia dan Streaming. Sukses. Sogo, sogo, sogo. Mama. Sogo, sogo, sogo. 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 Usa. No. Yo.
Kepala Desa Ibu sedaya nggih matur nuwun panuwun rawuhipun. Os, Nanda. Yo Nanda amankan Nanda. Sing tenang yo. Tenang, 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 tenang. Nggih, nggih, pun tenang, tenang. Pun tenang ya, tenang ya. Awas. Yo. Sampun wayahe yo. Yo. Ayo. Yo, sekulan, ayo. Mohon perhatian, barongan ini boten usah minggah nggih. Nah, nggih, siap. Awas, yo. Nyoh dodo nyoh bau tanpa nono. Yo, awas. Awas, awas mas. Alhamdulillah, matur suwun, terima kasih. Menika penampilan seni jaranan Sin TLW Putra. Nah, luar biasa mije saking laten Jenglong Ajo kanthi Campurasari New LMB dipun pandhegani Bapak Yanto. Matur nuwun panuwun. Juga ngundur dumateng Bapak Kepala Desa nggih sedaya kemawon matur nuwun panuwun rawuhipun. Terima kasih banyak. Dan juga saya mohon ini yang bawa barongan mboten usah naik panggung nggih Mas Kranten nun sewu, saya mohon izin menyampaikan Dik Nanda niki sedikit takut ya Dik Nanda ya. Oh, takut sekali pokoknya. Nggih nggih matur suwun. Pokoknya ning saya ndak apa-apa ya Nda ya. Nggih pokoknya tak munggah nggih matur suwun sangat. Terima kasih banyak. Ini sambil menunggu persiapan dari Dek Prigel di putaran kedua nanti tetap lantunkan lagu-lagu terbaik dari Campurasari New LMB. Kita hadirkan di urutan nomor 2, kita panggil bersama-sama ini Mas Ayu diajeng Anggun untuk panjenengan semuanya. Yuk, semoga kanca-kanca. Hei, ayo Gun. Salam sabrengosan. Salam sabrengosan. Yo, hey. Luar biasa. Luar biasa Mas Tobe. Anggun. Dawo. Malam hari ini kaula muda merapat. Nah, Iya. suasana kan semakin malam. Iya. Alhamdulillah. Dan juga ibu saya yang pakai baju kuning ini, yang tadi saya make up di belakang. Iya. Lek mirsani ket bang magrib tat bayang no. Setia, Matur Mas. suwun nggih Bu, setia nggih teng mriki Penonton matur setia, suwun. Mas. Nah, niki kalian putrinipun nggih. Luar biasa, terima Luar kasih. biasa. Makasih Bu. Nggih, luar biasa. Anggun, Cahayu, Dalam. tolong hadirkan lagu spesial buat Bapak Yanto. Bapak Yanto selaku pimpinan dari Campurasari New LMB. Sampeyan paling lagu sing apik ya, Nduk. Nggih, terima kasih banyak. Dan juga ini buat apa? DA Multimedia matur gunging panuwun diabadikan di dokumentasi. Terima kasih banyak. Dan juga Arta Lighting dan juga ini Dinasti Audio pimpinan dari Mbah Karso. Terima kasih banyak. Sukses nggih teman-teman kru semuanya.
Terima kasih buat vendor-vendor yang berlibat, matur suwun. Nanti boleh goyang di sini ya, di depan sini semuanya nggak apa-apa. Boleh, boleh. Mas enak Pak Bro, Mas. Endi Pak Bro? Kayak Pak Bro. Pak Bro. Nah. Pak Bro, salam sabringosan Bapak kali Nggih. Ibu. Kali Bu Bro. Ibu Bro. Selamat malam. Bapak Nanti nyanyi Bro. di sini nggih. Wah, Pak Bro tambah ganteng ya. Panggan oh, Mas. Delok Iya. campur sari enek unda-undaan begini. Heeh. Heme anyar kita. Heeh. Atau salah Bro, mungkin nembang temen iki nggih. Bringos Oke, yo siap. panggah yo, Mas. Nggih. Enggak yo. Niki sing duwe campur sari. Bintang Kawedar. Bintang Kawedar luar Iya. biasa. Luar biasa lah, Mas. Nggih, siap. Kena lagu sing apik agem Pak Bro ya, Nduk. Iya. Jane anggune gliyot. Oke, kanca-kanca, Mbak Beli Sawan Siaga, sesarengan campur sari New LMP, Lestari Maneka, Budaya La Sumangga. Buat kaula muda, Pak Yanto, juga masyarakat desa Jembrongharjo. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan.
matur suwun. Niki judulnya sabar to, Nduk? Sabar Mas, sabar kayak aku. Aku Iya, ndak tahu nesu Mas. Ora tau pun celatunan. Nggih matur suwun ya, Nggun. Nggih. Ini buat kaula muda, tolong jogetnya di depan sini nggih. Pontong anu shot pager minggu Mas. Mriki nggih, sedaya nggih mengke nggih. Nggih luar biasa matur suwun. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Mungkin bila mana nanti ada request bisa konfirmasi dengan saya nggih. Terima kasih banyak. Ini Mas Ayu diajeng Anggun. Wah, luar biasa. Ini sambil menunggu atensi masuk dari Bapak siapa tadi Pak Yanto yang barusan nanti minta lagu Campur Sarian kita spesialkan buat Adik Prigel. Oke, terima kasih luar biasa. Kita panggil untuk artis Pesinden juga si cantik dari kota Tulungagung tercinta. Ini kelahiran dari kota Tulungagung asli Kecamatan Campur Sari New LMB. Kita panggil bersama-sama. Ini Mas Ayu diajeng Tika Sabla Monga. Yo! Asik. Usah. Barengan kota Beling. Oh ya, ayo Mas Sopir. Kita kumpul. Barongannya si angkrem ning buri. Barongane wis tak informasi. Oh, ngono Mergo ya. apa adikku Lah, mesakne. ya. Kalau wingi sampun napa panggih barongan moto beling sing kene. Melayu nang dia. Lho kae ning jerone barongan kena dirimu to. Iki lho, iya lho. Lali to. Katoson iki wis tak amankan dene. Mesakne wong iki lek wedi ra kena dipaitu lho. Iya. Tenan. Lumbrau pilih dikepuk beleng rasane lara. Jane nek kene panggahane barongan tapi kok nanda kok ora wedi. Lho endi? Lah yo iki lho barongane kowe ki arep nang Mbak endi? Tika. Hei. Lah kok barongan to? Lah iki apa? Celeng. Oh celeng. Celeng srengi. Nggih matur suwun. Mbak Tika. Apa? Celeng cepres. Celeng kepres. Celeng gebes ya. Anggun. Pun ngoten aku Pak. Gebes e. Ini Mbak Tika ya. Mbak Iya. Tika aja nesu-nesu lho Mbak Tika. Gak, aku ora tau nesu ae. Anu kene lagu sing apik kagem Mas Mamat. Apa lagi? Alah lagune sembarang. Mas Mamat iki ben semangat ngono lho. Tapi kan mau semangat kok. Alah nutuk loro monem jiro. Iya. Iya. Yo monggo kalian ngantos niki. Oh niki dereng wonten pambudut. Dereng niki wau Oh, saking nggih. Pak Pitoyo khusus Dek Prigel nanti yang nembang Oke. semuanya. Bebas niki lagune. Monggo derek. Jan cocok. Pak Rudi pundi niki Pak Rudi kok. Mboten nembang malih Pak Rudi. Nggih. Oh, Bapak nggih, Rudi Mas mboten Rudi, iya. nembang mriki. Nggih. Niki ature Dek Prigel niki kesane sindene nembang setunggal riyin sampun Oh, cakep nggih. mengke Dek Prigel full Oke, siap. sampai pagi kita goyang di sini. Sampai goro-goro. Pokoke los. Mas. Engko bar-bar mari iki kok gek cacak gek kae antri kae numpake Numpake ya. to, dir malam to. Iya, Karo anu barong seng. bareng sing ndi. Oh iki. Iki termalem. Tong gentongnya kok enek ya. Neng kono e. Oh, nggih nggih. Lah, Apa jenenge tong gendong iki lho apa? Oh, tong edan. Nyapu tong edan renek lho wong sing main ning kene kabeh. Aku numpak kuwi karo Ipan ping 7 mumet nyontek nih. Kae to paning me anu kampret kalangan lali we. Iki pemain tong edan kabeh aja sembrono. Nggih. Yo, monggo kanca-kanca sesarengan Campur Sari New LM. Bapak Sas. Campur Sari ULSD Indonesia. Maho. Saja sama saya. Dinasti Reta Radio. Woi. Jogja Solo. Eyo. Terima kasih Bos. Eyo.
dari LMD Indonesia. Maho maho. Dinasti Reta Radio. Jangan masih. Terima kasih sebelum bertemu Agung Manusul. Yo. Sopo kan? Sogo, sogo, sogo. Sogo, sogo, sogo. Sogo, sogo, sogo. Sogo, sogo, sogo. Asal. Tumpak he. Setunggal tembang sudah Mas Tobing. Matur Terima suwun, kasih, Mbak Tika. monggo dilanjut. Alhamdulillah wonten awala tumibono panggon atensi masuk saya terima dengan baik dari Mas Kandam. Yang mana ini Mas Kandam? Oh, Mas Kandam mau nyanyi dengan Mbak Nandasari kok yo pas menurutannya ya. Nggih nggih siap. Kandam kendang lagi. Oh, nggih nggih nggih. Anu, mriko lho, tandalan niku. Mas Kandam ingkang pundi niki? Monggo. Mas Kandam pundi? Pundi lho? Wah, lah iki lho. Wah. Alhamdulillah. Wah, ya kok gue Surya Konto ya? Nggih, nggih, siap. Namanya siapa? Oh, Mas Kandam. Nggih, monggo Dik Nanda. Bah. Ya. Kok ilingan kok Deni Caknan malah. Nggih. Oh, nggih. Rodok ini to Mas. Oh, ada. Niki jenengan anu Katresnan Sejati nggih. Duet kali Mbak Nanda nggih. Nggih. Sampun nikah dereng? Sampun, nggih siap-siap. Monggo Mbak Nanda. Didangu riyen Mbak Nanda pripun-pripun ngoten. Nggih nuwun sewu monggo. Oke, selamat malam Mas Kandam. Nggih, Mbak. Orang ngendang iki mau Mas. Prei. Oke, lagunya apa Mas? Katresnan Sejati. Oke, siap. LMB Sewonggo. ULMD. Spesial buat mas-mas yang di sebelah sana. Reta Audio. Maho maho. Ayo Mas Kandam. Ora apa-apa Mas. Arsa Lejeng. DA Multimedia. Saja selesai.
Artolik Jeng Dinos Dirtawati Sajo semese dari LFD Dinos Dirtawati Maho Maho Sopengan Soko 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 Jeglong Harjo Agung Gunung dipisahne Mas. Om kene. Yo iya. Piye Mas? Duet lagune apa Mas? Dawa Tresno. Oke Mas Tobel, monggo. Gantian ya Mas. Oke, monggo. Matur suwun, terima kasih. Ini abangku siapa namanya yang minta lagu Dawa Tresno? Totama, nggih. Sabar dulu ya Dik ya. Ini saya hadirkan Dik Pilgil terlebih dahulu, nanti kita hiburan full sampai paripurna. Matur suwun. Mas Ipan dan Mas Mamat, ini Adik Pilgil dihadirkan lagu-lagu terbaik. Habis itu nanti beberapa lagu Dik Pilgil mau meluncur ke Kota Tulungagung niki awake ra tek penak. Dadi bose ditungakne sehat juga ya. Iki ya bosmu lho Pak Mamat, padha. Oh yo galek. Nggih, matur suwun kagem Pak Yanto juga ini yang punya Jambosari Lestari Maneka Budaya. Matur suwun. Yuk kanca niki minangkani pamundhut saking Bapak Pitoyo juga. Matur suwun.
Minta spotnya buat adik saya Nima Saud Diajeng. Prigel Pangayu Anjar Wening. Ya. Ajaran season kedua. Sing nonton ya sik akeh. Banyak nih kaula muda, basar-basar nggih tasik setai. Basar-basar sik padha stay. Teh. Iki ora mbok bareng jam piro, Bel? Lho, niki lho. Sampe dalu no Pak Yanto ya. Ngono, Dek Prigel paling dak bubare ya sampe mengi awakmu. Ngono. Pul nggih Pak Yanto nggih. Pak Nudi pul paling ya. Moncrot kancane. Boten pun derek Dek Prigel mawon. Ya, apa Mas sing ora dinyanyekne kuwi mang? Niki wau panyuwun saking Bapak Pitoyo kalau wau Jambuala sampun. Bojo loro tombo kangen Sidorondo gerigis ngamen 4 monggo jenengan. Sidorondo ya. Sidorondo. Pak Pitoyo. Iki Ipan to iki nggih. Pan aja kaya ngono, Pak. Nggih nggih siap. Nyapa kok Ipane? Ndak mati kok guyu nyapa ngono lho, Pak. Oke, mari ki sayang. Wah, kaya ngono lho. Oleh sayang lho kowe Prigel. Apa njaluke lagu? Boleh, wo. Netung. Oh, Ya, nggih, dari siap. ki ya. Nggih, siap. Monggo niki napa, Dek Prik? Sidorondo ono kok. Mbah Lurah mboten kan minggah malih. Nanti Mbak. Pak Rudi Santoso lho niki. Pak Rudi monggo tembang Sidorondo. Napa anu? Nggih punika panjenenganipun Bapak Yanto, monggo Pak Yanto. Wah, Pak sinten? Pak Carek. Wah nggih Pak Carek monggo. Pak Carek Isnu to. Wah nggih monggo Pak Isnu. Oh mriki mawon. Nggih. Rene iki kowe ditanggap. Nggih nggih. Kok malah ngongkon kancane nyanyi. Yo batin kuwi Pak Carek. Pak Isnu. Yo monggo kanca-kanca. Hei! Persiapan pasukan joget habis ini ya, Lewung Dewa Tresno. Ses. Yo. Ayo Prigel. Yo. Hei. Sedulur desa Jenglung Harjo matur suwun. Jenglung Harjo jasa damai alami hijau sejahtera aman mesra. Mas Andi, yo Mas Andi. Pulau sliramu wis tak aturi. Bulan ojo sing tresno malah sejarah.
biasa.